Datan kau semanjemunun gupit sanggar sangarum. Nenogan toko capu nalika semanten. Kilora Petruk kantong bola ingkang melajar saking negaring Ndorowati. Binuja nata Mandura Prabu Baladewa dadosaken geger kang samya murat. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya wingasepi sumemben telenging kalbu pambukaning warana kok lara atiku. Nek Semar sing dunekke Gedibal 17 wong elek nyolok mripat wong dasare Petruk ki melu Semar ora tau mundhak kayane. Semar ki ora tau iso menehi karo anak. Ning Semar tak anggap wong tuaku, ning bareng Sinuwun Mandura kok ngandhake bapakmu ki eneng. Bapakmu modar ya syukur, urip ya ndang modaro. Kok atiku kok ora penak. Monggo lek ngimpi-impi ketemu karo bapak ki wis tetahunan karepku aja nganti kawanguran dening Bapak Semar. Nek nganti konangan karo Bapak Semar padha karo aku ora nganggep Semar ki wong tuane. Mula tak gawe sidhem. Tak gawe aja nganti ana wong ngerti bareng tekan kene takon Sinuwun Prabu Ndorowati kok Sinuwun Mandura kok ngendikane kaya ngono. Kalah cacak menang cacak. Petruk rung tau gelut karo Sinuwun Mandura. Nek pancen mati dina iki tak ikhlaske, nek menang ana ratu kewirangan. Petruk aja mlayu glandang negara jebul jatuhan. Panus maning jajaran iblis lanat menungso ratatan kaya dapur ora oleh karo githokmu ki drajating Panakawan mung kere Gedibal 17. Kowe wani ngembari marang manguasani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani nyas marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Jeleh nyawang glaring jagat esem rembulan kowe. Mangke riyen to. Kowe teng jero pasewakan wau janjane kula wis nata ati lho Sinuwun. Sampeyan ngonekke kula kere niku janjane kula runtik. Sampeyan ngonekke Bapak Semar niku wong Gedibal, ati kula wis ora trima. Ning wong urip ing alam padang niku tumrap Petruk niku dienggo sabar. Napa-napa niku nek iso ikhlas, nek iso sabar. Ning bareng sampeyan ngendikake bapakmu modar ya syukur, urip ya ndang modaro. Lah niki teng mriki niki kula sing ora cocok. Kula goleki bapak kula ingkang sejati niku nganti kula rewangi kula ndem teng ati aja nganti keprungu karo sapa-sapa. Nek perlu Bapak Semar aja nganti weruh, aja nganti preso. Mengko ndak dikira Petruk ora nguwongke karo Semar, Petruk ora nganggep Semar niku wong tuwa. Ning kok ngendika sampean kok rumangsa kula dinyuwun sewu dikalahi kok ora ngalah, ora rumangsa ning malah ngidak cengel sampean. Nek sampeyan nantang karo Petruk nuwun sewu, kula mboten ajeng wani. Ning nek perkara niki sampeyan jarak perkara karo Petruk, tetep kudu ngejak Bandayuda nyuwun pangapunten Den. Cacing menika kepidak menungso, ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Niku cacing niku menuk kewan, ora duwe perasaan. Petruk niku kedunungan rasa. Rasa rumangsa lan ngrumangsani niku atine Petruk. Nek kula manguneke kaya ngoten, nuwun sewu, kepeksa kula wantun karo sampeyan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Lho, sing tak wedeni apamu? Dingisori kok suwe-suwe getak-getak sak penake dhewe. Sing tak wedeni apa sampeyan? Sampeyan iku kula ngerti cilik-cilikane, kula ngerti cilik-cilikan sampeyan, kula ngerti nom-noman sampeyan. Sampeyan dadi ratu kula niku ya ngerti. Suwe-suwe kok nyepelekke cah iki ora. Rumangsaku kok. Apa rumangsane Bu Petruk niku abdining Pandhawa? Petruk ora tau momong wong-wong Mandura. Ya. Petruk ora tau nggulawentah Kyai Mandura. Sinuwun Prabu Basudewa Suwargi wong tuwa sampeyan niku karo Petruk ngajeni. Karo Petruk ngajeni. Sinuwun Basudewa niku wong tuwa sampeyan karo Petruk durung tau getak, durung tau nyuwara ala. Niku bapak sampeyan sing nyuwarga. Lah kok putrane sing jeneng Raden Kokratana
Kok krasana? Sak arepku kok mungsuh kok dadak diatur. Kok krasana? Kula omong teng Widara Kandang jaman sampeyan doyak-oyak Kangsa Dewa. Anake Prabu Gorawangsa sing arep bedah negara Mandura. Janjane mengoyak rak anak Mandura, wong bule karo wong cemani. Sing bule sampeyan, sing ireng cemani Sinuwun Kresna. Nganti dititipke teng Widara Kandang. Niku sing ngayomi sapa? Kula. Sampeyan konangan Kangsa iki sing jeneng menungsa, bule, anak ratu Mandura Prabu gecek motor. Sampeyan supaya niki ora urip. Kok bareng urip kok karo kaya kula kok suwiyah-wiyah. Ayo. Awi. Nek ngejak gelut karo Petruk mboten sah sesuk-sesuk sakniki mawon. Nggih. Wis tak serepke nyawa kula. Wis tak serepke kekuatan kula. Nek pancen sampeyan iso ngalahke Petruk, takoni. Petruk kalah karo sampeyan. Ning kok sok baline nek nganti sampeyan kalah karo Petruk, presani Pyai Semene akeh do ngudarasa jebul Baladewa iki kalah karo Petruk. Sapa ngerti kabejane niku enten Petruk Kantong Bolong. Sinambi neter ketrimane ngurip kula. Petruk niku urip ketrima uripe apa ora? Ming dadi Panakawan nek mungsuh ratu menang apa ora ajeng kula teter. Lho, mboten lho niku tenanan. Ayo, sakniki didadal pripun? Wis kebacut kumrangsang arep-aring Baladewa. Wis kebacut padha karo kuning dadaning Ratu Mandura Prabu Baladewa. Petruk, neng kene ditemtokke kowe apa aku sing tekani mati? Oke. Siap. Ora ana dalan menggok. Awi. Men, wis. Taman Nenggala ke Taman Alugara mudhar mbok ya wis. Urip ya ming nelongso kok. Ayo, sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, lakon ke taman tanganing Baladewa jengkelang komandamu. Awi Den, nek ngejak gojek kula ladosi Ndara Baladewa. Iblis lah. Ayo. Iki napa Mandura Prabu Baladewa Petruk. Mas. Dia telepon. Diapormu walat. Ayo, aja mundur. Tenanan to Baladewa iki. Tak kira gojek e. Nesu karo aku tak kira gojek. Lah kok ngantil aku sok sak kaya nganggo akeh monggo. Moncrot e bathukku lah. Iki nek aku mung tak nggo ngisor mesti kono mempeng nang dhuwur. Iya. Ditenono. Tak imbangi sinuwun-nuwun sewu nek kula wantun karo sampean. Kula ora marahi lho, Den. Dodo. Mati. Oi, ai. Os. Mati. Ayo, Edian. Mutiar kowe. Ayo ketokno bujune. Ayo. Ayo. Amit Den. Kowe. Ayo. Ayo. Mutar dening aku kowe. Sing kandha sapa? Oi, teh. Ayo, wasa.
Mati we. Mati we. Wah. Wah, edan. Panus maning jajarat. Sukertane bangun iblis lanat Petruk kantong bolong saya ngiwak-iwaki marang Nata Mantra Prabu Baladewa. Saya gawe wirangi Nata Mantra Prabu Baladewa. Ming derajate Petruk iku kadidane ngedap-edapi. Wah, gugu karepe dhewe. Wong niku nek tumandang niku sing digunakake okol, ora akal. Nek akal niku nek debat pembicaraan. Kaya nika Indonesian lawyer niku. Lawyer karo ndasmu atos kuwi. Aku ra dong. Lah nek pun kerengan niku sing digunakake atos sing balung kluting kulit. Ayo. Piye? Terus kira. Agene mung semono. Dekno arep Petruk kandhang bayang ora gelem nyenengan kekulungan kanan kiri aku. Dadi napa? Nek Petruk gelem tumandang endi? Endi? Endi kadedaning Baladewa? Ngono kok. Memang lagi manja. Memang lagi manja. Setan manus maning jajaran. Emang lagi syanti. Petruk kantong bolongso ngece karo aku. Yo, ora ngerti kedane Nata Mantra Prabu Baladewa. Pisan jike aku kalah karo kowe meguru Petruk. Mang mriki, mang mriki. Oh. Oh. Ayo Mas. Mati we. Lho. Wangune Baladewa ki nesu Petruk kantong bolong glandang nenggala. Tibani alugara njeblok wetengmu lah kowe iki kok ora. Bareng ngantem aku rata rasake konjur ngambung gulu. Ngono kuwi. Ngono. Bareng tak antem ora dirasake konjur. Nek ngerti kanca-kanca ora aku isin ta aku. Jian. Walah jian. Aku ora ngerti sangan Baladewa kok tumindake kok kaya ngono. Monggo ngetokke swara buta. Lah iki mula Sinuwun Ndarawati kok ngendika cetha karo aku, Petruk. Nek kowe iso madhangke negara Ndarawati, aku bakal meneh ngerti bapakmu nendi. Mbok menawa iki tumuse ngendikane Sinuwun Prabu Ndarawati. Ya. Petruk wis wani mati ora bakal mundur jangkah. Sampeyan nyokot karo Petruk mongko kuwi dudu lagianing Sinuwun Prabu Baladewa. Wis tak gulung dadi apa parape. Wah, edan. Wah, Petruk. Petruk edan. Petruk edan. Iya. Petruk kantong bola menungso ora tataran iki aku kira atu dijak gulung ning lemah iki. Gelute masyarakat cilik iki ngene iki. Petruk edan, iki jarekku reget kabeh.
sandangan ratu urip kabeh. Sesuk nyewa meneh. Wah, Petro kapok ora. Petro cetan ayo kapok ora. Petro cetan kapok ora. Petro mati aku Petro. Aduh. Den gulung dening Kelurahan Petruk kantong bolo. Sanada Prabu Baladewa datan saged nglawat nalika semanten wayah Nayo Baskara titi mangsa. Kaya wis telas tulise Sang Nata Mandura Prabu Baladewa. Ical wujuding Nata Mandura wenteh nenggih terjineman Gandala Malit nenggih Sang Jaramaya. Ngandel ora bareng tak candhak wae tak jak gulung ning blethokan ilang wujuding Nata Mandura wujud lho kok dadi gendruwo ya tangane sak gedang-gedang gedange sak tangan-tangan ngekep awakku iki kaya ming diremet kae terus wah kaget aku ning nek kae ora tak rangket ora tak cekel nek ana pandangan Sinuwun Darawati Petruk piye kahanane kadangku kok Prabu Mandura piye wah aku marah iso ngaturke seksi cilaka iya bengi iki Petruk dadi lakon tekan kira candak rangket dadi apa ayo aja mlayu iya wah mati aku waduh mati aku Petruk aku njaluk urip Petruk aja mbok gulung kaya ngene apa ora kowe sapa kowe aku Jaramaya iya sing nyolongi kuthuk iki kowe ya mulane nggon aku netes papat kok kari loro nyrengengeh kaya ngono. Aku Julna Petruk aku njaluk ngapura. Gus, Sinuwun Darawati. Mang tindak mriki Den Sinuwun. Wah, panjenengan mboten mriki mangke mboten prisa. Ndara. Sinuwun Darawati. Wah, jan ratu kae mau rada budhek kok ya. Le bengok suruh Raja mak kok. Den. Mengene panjenengan mboten tidak mriki menika panjenengan mboten prisa. Emang lagi manja. Duapure. Ngopo Petruk? Ngopo-ngopo piye to? Niki sampeyan pun numusi napa sing dadi ngendika sampeyan. Lho, iki kok ana buta. Buta niki kedadian saking Sinuwun Mandura. Lho. Sinuwun Mandura sing endi? Angge sing rawuh teng Darawati. Lho, sing mau apa? Lho, heeh. Hus. Pak tutuk watu gundulmu. Sampeyan niku mung lalo-lalo. Lah nggih niki Sinuwun Mandura tak waneni terus badar menungso utawa buta gedene Raja Mak. Sinuwun kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun pangapunten Sinuwun. Iki rak Jaramaya to? Inggih kula Jaramaya. Aduh. Petruk, Nun. Nek wis kalah ki aja tok siksa. Nganti sambate kaya ngono. Kula niku ora napak-napakke. Niki lho, kula duduk di samping. Tangan kula niku ora kemlawe tangan ora nuthuki kok udah adoh. Jaramaya kowe ora apa-apa to? Inggih. Inggih. Aduh.
Petruk, weh lah, iki tanganku tak angkat dhuwur wis. Wis, nek derane aku dadi kambing hitam to rumangsaku ra. Niki lho, ora apa-apa niki lho. Jaramaya inggih. Kula nyuwun pangapunten. Aduh. Petruk tak ajar lho kowe. Aja disiksa. Wo, iki ndelok. Iki tanganku sing dhuwur. Aduh kowe tumbak cucukan kowe. Mboten niki Lurah, mboten aduh. Oh, lah kepidak iki apa? Tak kira nek ngidak batu baterai. Tak giel ngene. Mulane angger tak netke tak giel rono kok aduh, tak giel rene kok aduh. Muntir ya. Wah, teneh kaya sekerup. Wong edan ora. Idak ya kena ning aja konoang. Iki ratune kok malah jelaske to. Konoang ora sengaja. Jaramaya wonten dawuh. Marata coba saiki kowe bela prasaja karo aku. Mumpung durung metu Kyai Senjata Cakra. Nadyan kowe drajating berkasaan, kowe kuwi sukma sangsaran. Ning yen kena Senjata Cakra lebur tumpur tanpa dadi awakmu. Aduh kula nyuwun pangapunten. Sampun ngantos dipun lebur jasad kula sinuwun. Mula kowe prasaja karepmu apa lan lire kepiye dene kowe sowan ing negara Ndarawati? Kawuningan bilih sejatosipun kula dipun utus dening Pandya Betari Durga kinen damel srana pejahing nata Ndarawati. Awit engga sepriki anggenipun damel pejahing para Pandhawa boten kasembadan, malah sakmangke Pandhawa sampun dipun kunjara wonten ing pakunjaran gajah. Wonten ing telenging wana Krendrayana. Lho. Pandhawa dipikut dening Pandya Betari Durga. Kasinggihan mekaten. Lah dalah. Ya, yen kowe wis prasaja, kowe wis jujur karo Nata Ndarawati, kowe tak luwari. Inggih. Nanging kowe matura karo Pandya Betari Durga. Yen to Kresna isih seger, pocapane isih cetha paningalik, ora bakal kelakon gawe Sranapati ning para Pandhawa. Balya, Jaramaya balya. Mumpung isih sabar, rasaning Nata Ndarawati, kowe balya tak wenehi urip, nanging yen nganti kesuwen nang kene nganti kowe engko lebur awakmu aja duntang Nata Ndarawati. Nyuwun pamit Diwaji, nyuwun pamit. Kresna sinayeng manglung mintonaken dhewe kramanira kang kumitir kang miteran ngasta ning asta Petruk malah katone tumpuk mati mbun-timbun lakon ingkang tumuju ing negara Ndarawati. Jeneng ingsun
lagi krungu yen Tanata ngamarta lan sak kadang-kadang pinikut dening Pandya Betari Durga. Nggih. Ning nuwun sewu. Panjenengan ampun supe dateng janji. Lho, janji apa? Janji kali kula. Lho, aku janji apa karo kowe? Sampeyan ngendikake nek kula iso madhange kana negara Ndrawati bakti paring dawuh sinten bapak kula ingkang sejati. Lah niki Sinuwun Mandura wis babar wujuding napa niku? Wau Janadriya. Jaramaya. Heeh, Jaramaya. Orang ya ora apal kok ya. Lah terus gandeng Jaramaya pun wangsul teng Dandang Mangore sakniki kula nyuwun keterangan bapak kula sing asli niku sinten? Petro, Nun. Nek kowe takon karo aku bapakmu sing tenanan sapa? Blakasuta. Aku ora ngerti. Gawe masalah iki. Gawe masalah iki. Kasus kowe. 341. Lho. Apa kuwi? Ya menghitung-hitungan kok. Anggepe napa? Sampeyan pun ngendika lho, Den, pun janji pun ngendika kali kula, nek sampeyan nganti goroh ora ngandhake temu di bapak kula niki mengke mboten sae kedadosanipun. Ning aja lara atimu, aku iso menehi pituduh. Pituduh tegese ora ketan sithik aku iso menehi keterangan karo kowe. Keterangan bab napa? Petro, Nun. Nek kowe takon aku ki janjane kurang gawean. Lho, kok kurang gawean? Lah iya. Saiki aku tak takon karo kowe, uripe Petruk karo Kresna kuwi dhisik sapa? Dhisik kula. Lah iya, nek dhisik kowe apa tumon? Aku kok ngerti wong tuamu ki apa tumon? Kowe sentuk atusan taun umurmu, aku lagi lahir ana ing jagat kok aku kon weruh karo wong tuamu ki apa mokal? Oh iya ya. Lho lah iya, lah nggih. Ning aku iso menehi keterangan karo kowe. Keteranganipun, kowe iki rak ndek kakang to? Wong nggih. Gareng. Lah, nek kakangmu mesti wae laire rak dhisik kakangmu mbangane kowe. Nggih. Mbok takon Gareng kurang apa to? Rak mesti ngerti to Gareng. Wong dhisik Gareng lair timbangane kowe. Wong kowe adine Gareng. Oh ya. Aku kok ya dadak tekan kene iki ya ngopo to ya? Wong sithik lek iki jane iki kakangku kudune ngerti bapakku sapa. Lah nek Gareng ora ngerti. Lho, nek Gareng ora ngerti rak kudu tok peksa to. Wong Gareng laire dhisik Gareng mbangane kowe kok. Wis nggih. Nek tekan kono reng apa, Truk? Bapak iki jane sapa? Aku ora ngerti. Bres wonten mawon nggih. Lah iya wis sak karepmu. Nggawa gaman sisan. Rumah sampeyan seneng to nek keluarga do gelut? Nggih saura-urane tak peksane Gareng supaya bloko. Lah wis ngono wae. Kowe menyang omahe Gareng, aku tak goleki menyang endi dununging para Pandhawa. Oh nggih, ngoten mawon. Muga-muga padhang dalanmu kono bakal nemokake karo wong tuamu ya Petruk. Oh nggih, matur nuwun sinuwun. Iya sing ati-ati nyuwun pamit. Sing ati-ati Petruk nur niki. Bareng nyuwun pamit tambah pangestu. Madhal pasilan badhe bicara wonten wismanipun Gareng. Iya ya Petruk sing ati-ati nur niki. Dadi niki kula kudu takon karo Gareng. Iya, mergane laire dhisik Gareng mbangane kula. Lah iya, lah nggih. Cethane rak ngaten. Lah iya, lah nggih. Nyuwun pamit. Iya sing ati-ati nyuwun niki. Madhal pasilan sinuwun. Iya ya Petruk, surti ting ati-ati duga-duga digawa. Nggih, matur nuwun. Nek mboten Gareng mboten nonton to niki. Ora ana. Mergo Gareng niku laire dhisik Gareng mbangane kula. Lah rak ngono cetane lah rak nggih. Pun ngaten mawon sinuwun nyuwun pamit. Sing ati-ati Petruk. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya, surti ting ati-ati. Nggih. Mergo laire dhisik Gareng mbangane kula. Lah iya. Mula kula nyuwun pamit. Sing ati-ati lho nggih. Aku ora wau-wau lho kula niku ya gumun. Nek wau sampean paring pangandikan teng kedaton wau Petruk, Gareng lho mbangane kowe wis ora nganti gelut barang. Ning Ndrawati peteng. Mbok pasang listrik. Wong edian. Sengit aku omongane karo kowe. Wis dah mangkat nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono nggih. Nyuwun nggih sini wae.
kunjung pantate Samarika den mrayitna semuriris semuriris eko balik den katon suntrut guayanipun menika wonten menapa Ndara? Nggih Gus, enten apa kok pasuryane ora kaya adat sabene ketingal rengu penggalihe. Sajake wis rampung le goro-goro kok isih sajae ora. Wonten menapa Ndara? Kiai Semar malah semune ana tandha pitakon jroning atine Abimanyu. Bareng Kyai Nayantaka sowan ora nganti putramu jangkep. Mung Bagong mbok keparengake nderekake marang sira Kyai Nayantaka. Kula niku nganti buyer gagas anak kula Gareng kalih Petruk wancine kewajibane malah ora ngetok. Mongko gak Bagong pun kula utus supaya ngampiri karo kakang-kakang newa dene kok mboten enten griya. Napa pancen Gareng kalih Petruk pun mboten kepengin netepi kewajiban minangka Panakawan. Ampun duka kali kula lho Gus. Menika Purbawasesa kula pasrahke dhateng anak-anak kula sedayanipun. Wis rasah digagas. Matur karo Ndara Abimanyu, gaji Tanjung Anom aja dipara papat. Para loro. Wis gawe Gareng dadeki sira nggonamu, nggone Petruk dadeki sira nggonaku. Wis malah cepet sugih kowe karo aku. Rasa gagas Gareng karo Petruk, ana ya apik, ora ya ora masalah. Ning arep kaya ngopo kuwi kakangmu. Kakangmu kae nek ora netepi kewajiban kanthi apik. Nggo ngopo? Iya. Bab perkara anak kula mboten sah digagas. Panjenengan pun prisa piyambak lagak lagu lan lagehane. Mangke nek pun tutup rak bali meleh wonten ing kewajiban.
sowan malih wonten ing Tanjung Anom teng Madukara menapa dene wonten Ngamarta. Iya, Kyai Semar. Lah, ingkang saking menika kula nyuwun priksa wonten menapa to, Gus? Kyai Semar sumurupa. Lamun pekabaran ingkang dak tampa pepunden Pandhawa jangkep padha mindran saking negara Ngamarta. Malah dina samengko wis ana sak candra kelungguhan iki durung kundur marang praja Ngamarta, Kyai Semar. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Pepunden kula Pandhawa mindran saking negari Ngamarta. Iya pancen mengkono. Mongko ora ana baban kang mengondo ingkang semendhe banun kang tinumpuk lulunan ingkang puntes. Kyai Semar, yen tra mindraning para Pandhawa mau sayekti ngudi marang kanugrahaning dewa. Abimanyu ora bakal bingung. Nanging pawarta ingkang dak tampa ana wong ingkang bakal nyidra marang kasugenganing para Pandhawa, Kyai Semar. Wah, niku mboten apik. Den sampeyan menangka dados lancuring Pandhawa kudu budidaya ngupaya teng pundi ingkang rama sedayanipun. Nek perlu ampun pati-pati kondur nek dereng kepanggih kalahan ingkang dipun upadi Ndara Kyai Semar. Iya Kakang. Mareka den prayitna semuriris
miatlanganing kalang wanaglara pandhan muncara tinon lere kekonang surem sorotetan padang Truk iki ora kleru apa iki? Ora kleru piye? Kok malah kesasar neng TK? TK gentung dengkulmu melocot ora. Kowe ngerti ora iki, Reng? Kuwi sapa kuwi? Sapa iki? Cah cilik kok yaene isih klithak-klithik. Kowe nek disebdake malah ngrekoso kowe. Lah sapa e? Iwang Pikulun sang Hyang Bathara Wenang. Kowe iki ta? Heeh. Mula ora sembrono. Pukulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Om wilahing. Mastu nama sidam nala garing ulun tampa ngandel ora. Waduh. Ngendika kowe marahi ndredeg. Jebul dewa. Heeh. Kok cilik ya, Tru? Ayo semen. Aku ora trimo nek ming semono kuwi, Tru, dadi dewa. Tetep tak piye carane supaya gedhe. Maksude dewane. Ha iya. Pukulun ngaturaken mbah bekti kula kunjuk. Panakawan Gareng Petruk ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Nun nggih. Sanget anggen kawontenaken jimat. Ana apa kita panakawan sowan ana ing ngarsa ulun ana ing ngundaran Tirbawana. Paramatrasanipun Pukulun, sewu lepat diagung pangaksami. Sawan kula menika sesarengan kenadi kula pun Petruk. Wigatosipun ing angka setunggal ngaturaken sembah pangabekti ngersanipun Pukulun angka kalih. Sampun boten wonten ingkang wajib kula suwuni priksa lan sampun boten wonten ing saged nedahaken dhateng menapa ing sampun dados pepinginan kula. Kita duwe pepinginan apa? Lho, Pukulun menika jawata. Ngertos dhateng mubah musik ing para titah, sampun ngantos kok titah nadyan kutu-kutu walangat kutu. Walangat tombo. Sedaya dinaring wonten pangawas Paduka Pukulun. Kenging menapa namung perkawis ceceking manah kula kemawon Paduka Pukulun ngedalaken tandha pitanya dhateng jasad kula. Pitakon. Ulun jawata. Kewajibe ulun nyuwun mriksa ora ana carane ulun ingkang gawe cangkriman, ulun ingkang batang pribadi. Kita ingkang kudu batang cangkriman ulun. Ha iki wigatine apa kita sowan? Mekaten Pukulun. Wale-wale menapa kula niku janjane kalih Petruk niku rak bingung. Bingung perkara apa? Lho, Pukulun, wonten widodari ingkang ucul saking kayangan Pukulun. Kowe iki ngopo ta ya ora? Aja sembrono nala garing iki ning ngareping ulun. Iki. Kula menika jatuhipun namung kepengin nyuwun priksa. Kula menika rak sanes anakipun Semar ta? Sanes ta? Kula menika sanes anakipun Semar. Kula menika namung anak pek-pekan utawa Pak Semar niku dadi bapak sambungan. Niku sak ngertos kula lho. Lah, biyen niku kula tau urip kali adik kula Petruk. Ning pun jaman mangabad-abad kepungkur. Nganti dumugi sepuniki, kula niku kangen kali wong tuwa kula. Petruk ya kangen karo wong tuane. Ora kita ngamung telung kedheping paningal, ora kita ngamung sedhela. Kula niki pengen weruh bapak kula. Bapak kula niku sapa? Sakniki tesih sugeng napa sampun seda? Nek tasih sugeng lenggahe teng pundi? Nek sampun seda, pasareanipun bapak niku teng pundi? Aku lho kalih Petruk niku janjane kepengin ngawu-awu Sudarma. Dateng sinten melih kula nyuwun priksa kejawi namung Paduka Pukulun, mula kang menika Pukulun. Menawi Pukulun menika saged nedahaken ngatur nuwun sanget ing tanpa pepindhan, ning nek Pukulun boten saged nedahaken, terus gunanipun menapa? Kula sowan Paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang supados saged ing sakmangke nedahaken dhateng tiyang sepuh kula. Pukulun. Bumi gonjang ganjing langit kelap-lapaton. Loro kencang ing risang mawe gandrung. Ing Panakawan. Yen kita kepengin sumurup kan wong atuwa kita,
Mura padha lungguh ning pepunguran ulun, wong atuwa kita bakal ulun timbali Panakawan. Lang-lang ing triya mangungkong. Pawandha tata Katiwisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Nunamit pasang Kalimantabi tinebine ngiloduni dumawaing tawang towang Pukulun kenging menapa padugandangu dhateng jasad kula Pukulun Gandharwa Maya Salantara wonten timbalaning adawu. Ulun nimbali kelawan jeneng kita mudhun saka ing kayewangan. Nadyan kita wis dadi jangkeping dewa, amung Jawata ingkang tukang resik karang kawidodaren. Nanging saiki kita minangka dadi jangkeping dewa, ngerti ya? Lamun dina samengko ana bocah ingkang awu-awu kelawan Sudarma. Sawangen titah ulun Nalagareng lan Petruk iki apa kira-kira kita weruh marang kasunyatane lamun iki atmaja kita ingkang wis mangabad-abad pisah kelawan jeneng kita Salantara Nuwun sewu Pukulun, kula dereng nate tepang kalian lare-lare menika. Terus? Aku dadi awak, bapakne awak dhewe kok kaya gendruwo ngono. Wis to, reng kowe iki menengo wae iki lagi dicocoke bener apa ora? Kita mboya tepung, kula mboten nate ngertos kalian titah-titah menika nyuwun pangapunten. Kena ngapa kita selak kelawan kahanan kita Salantara Gandharwa Maya eling-elingen lelakon ingkang wis kepungkur apa kita lali kelawan lelakon kita duk nalika isih urip ana ing jagat durung kedunungan menungsa kita dadi bangsaning jim kita anak-anak ya kuwi loro cacahe pecruk lan mercukilan apa kita ora kelingan nyuwun pangapunten kula mboten rumaos gadhahi anak ing kados mekaten Pukulun. Ya truk mulai ya truk. Lah piye? Lah tekan kene wis nganggo aji-aji der. Karo tikpur. Bareng tekan kene ra dakoni. Ora diakoni karo bapak. Monggo arep wujude kaya ngapa nek pancen kuwi bapakne awake dhewe kowe karo aku ya trima ya, Truk. Lah iya. Aku ya kelara-lara. Wis arep wangi tekan kene ninggal gara-gara mongko kudune entuk saweran. Ndendane aku ora diakoni karo wong tuaku dhewe. Yen kita ora bisa nyawang wujude kaya ngene, mula tak balekke marang asal mula bukaning atmaja kita sakarone Salantara.
wujude wis kaya ngene. Salantara, apa kita isih tambuh kelawan atmaja kita? Wo, dalan anakku, Ger. Oh, lah. Pandhawa tata gati Wisraya Indriaksa Sara Maruta ing Pecruk lan Mercukilan kowe anakku sing biyen tau tate dijaluk karo Semar kowe pisah karo aku pirang-pirang abad kepungkur bekti kula kunjuk Rama iya ndak tampa bekti kula kunjuk Rama iya Pecruk ingkang tinemu tuwa bareng dadi anak Semar tinemu dadi anak angka loro Mercukilan ingkang mestine anak angka loro bareng dadi anak Semar malah dadi anak barep inggih aku wong tuamu aku Gandharwa Maya ya Salantara kula ngaturaken pangabekti wis lega atimu wis lega pikirmu kowe iso ketemu karo aku le tetepno kewajibanmu nggonmu suwita marang Semar jalaran kewajibanmu urip minangka dadi panakawan kudu teguh timbul rasa mojo Ngresula bapakmu jangkung saka kasuwargan Mecuk lan kowe Mercukilan Ger Redo mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso ing pukulun lega raos sing manah kula dene sampun kesembadan kula pinanggih lan tiyang sepuh kula Sudarma kula inggih menika pun Gandharwa Maya inggih Begawan Salantara nggih pukulun marem raos sing manah kula kejaba saka kuwi gandeng kita ingkang wis bisa ketemu kan wong atuwa kita ulun jaluk tulung padangna jagat raya wektu dina iki kita aja nganggo jeneng Pecruk lan Mercukilan mundhak kawanguran dening sapa wae nanging bakal ulun lih jeneng kita nganggo tetenger ya kuwi Somalelana lan Somanggerjita nggih Somalelana Somanggerjita iya kita bakal dadi titah ingkang bakal kawasa madhangake kahanan negara Ngamarta ngerti yo lamun Ngamarta nedeng peteng sabab para Pandhawa kapikuting pakunjaran gajah ing mapan ana ing telenging wana Krendayana wondene wigatine bakal cinadah kala mangsa dening Bathara Kala saka pokal gawene Betari Durga ing minangka dadi wong tuane Kala nggone golek wong Sukerta supaya dadi srana dadi panganing Bathara Kala luwarana para Pandhawa yen to kateman para Pandhawa ora bisa luwar saiki jagat iki bakal tumangkar angkara murka ora bakal ana ingkang bisa nyirep budhal saiki nyuwun tambahing pangestu pukulun nyuwun tambahing pangestu pukulun Rahina smupang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pene panca mangsuli kandha
Nenggih para Pandhawa ingkang kinunjara wonten ing pakunjaran gajah. Datan saged nglawat nenggih sangya para Pandhawa 5 cacahe. Kala narpa Kresna tantu ulasa hamangga Sang Hyang Utama ya jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat ora nyono babar pisan kok dadi kaya mengkene kahanane ndak sawang katon peteng dedet limengen nanging mbak sawanggo permana jati kadangku Pandhawa padha mapan ning telenging pakunjaran mongko pakunjaran mawa cahya kaya mengkene ora bakal iso ginrayang dening menungsa wantah. Ya to? Yayi, Yayi Prabu Puntadewa, Werkudara Janaka kembar. Ora susah dadak nelongso telenging ati, Dimas. Tak goleke dalan padhang, muga-muga iso luwar saka pakunjaran iki. Yayi, Yayi Darmaji. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya. Abimanyu ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat. Bekti kula katur sinuwun. Kakang Semar ndak tampa. Bekti kula katur sinuwun. Sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nono nggih sanget anggen kandhataken nyuwun. Nek ngantuk rasah metu. Omong kok saya alon, omong kok fit out. Meneng ta, Mir? Wonten menapa apa? Abimanyu kula wonten maring adhawuh. Ngertiya, lamun samengko para Pandhawa wong atuhamu kinunjara ana ing pakunjaran telenging wana Krendayana. Awit pokal gawene Panjabetari Druga ngene bakal golekake pangan lawan para Pandhawa mekaten. Menawi kelilan kula badhean jujuk wana Krendayana, pepundhen kula para Pandhawa badhe kula luwari. Ora bakal lakon sabab dak sawang kekuwataning pakunjaran ngungkuli marang apa wae. Kinubengan wujuding cahya ingkang gemebyar ginrayang nganggo asta wantah wae ora bakal bisa kelakon. Lah kok kowe arep ngluwari pepundhenmu ki karepmu piye? Lajeng keparengipun kewajibaning nom-noman tunggune negara Ngamarta. Lajeng wa badhe tindak pundi? Aku ingkang bakal budidaya ngluwari para Pandhawa. Serananipun aku tak golek wong sing ampuh, sing digdaya mekaten. Kowe bali ning negara Ngamarta karo Semar. Nggih.
Bagong melu aku. Wah, wis. Kehancuran melanda diriku. Nek didhawuhi Ndara iki sing ngestokke. Aku wis ngerti ya, Pak, kuwi engko ki Bagong melu aku terus dhek pleper mabur. Aku mabure pisane meng nunut Mentekno aku durung tau numpak pesawat terus dielokke. Sekali naik pesawat 4 kali. Orang glereng aku. Lah kowe neng kono ngopo? Lho, turu. Piye orang glereng? Kaya ngono kok dipamer-pamerke. Ora ana gawene kok. Entek-entekke dhuwit. Upama di keke sing ngebasi rak malah bathi rada akeh. Ora omong sing cemlongan, cenemongan, Pak. Sing apik nek micara. Abimanyu Baliya karo Semar, Bagong melu aku. Inggih, sendika ngestaken dawuh. Wah, sing iso leren terus mbungai. Nyirik-nyirik. Wah, wis entuk juragane ngrekoso iki. Melu ki nek melu Ndara Janaka kuwi anggere enteng tak tung dang tung ding tung tak ding tak ding dang ding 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 tak. Engko anggere tak duduhi Ndara niku ayam grepek. Mandeg. Wah, ora wareg. Mlaku meneh tung tak tung ding ding dang ding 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 tak ding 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 dang ding ding. Ndara wonten someh. Bakule kok ketoke mesake ya dadi tikoni ya. Ya iya. Wah, nek melu iki. Ndara wonten rumah makan, prihatin. Wong nyuda mangan ki bakal caket kanugrahane. Tremblek. Kowe seneng ora melu aku? Mboten. Jujur ora seneng. Ngopo? Aku nek muni ora seneng ya omong ora seneng kok. Bangane aku seneng muni ora seneng muni seneng ki melawan batine dhewe. Ya wis, nek ora gelem tak tinggal kene wis ben. Wis sakarepmu, kowe pangan macan ya sakarepmu, mudhar ning kene ya sakarepmu. Aku ki bendaramu kok tok sepelekke. Ya aja ngono. Ning aja mabur. Nek kowe mabur kula mlaku, wah ya cilaka. Ya, Mlaku kabeh. Ya, janji lho. Iya, oke. Tak dereke. Gadak nganggo boarding kaya pesawat. Wes ngandel ora ketoke mlayu lurus. Saya mumbul. Kres. Ora mabur. Kres. aduh yo. Edan kowe, Ratu kok dibandem watu. Janjine liwat ngisor kok. Munggah raga kok. Nek wegah mulih ora apa-apa kowe. Mulya kono. Wegah mulya. Anggepe ora watu dibandemke. Ngopo ketute? Jare emoh. Melu. Wong edan ora.
mandeke kok nabrak-nabrak ora. Ora nganggo nganu lampune rem mati. Lampune rem anggepmu Kresna bokonge kaya lampu napa? Iku akal-akale ora mutu. Ya dikeki sithik nek abang ora ketok nek mandek. Kok sik Bagong menengo sik. Heeh. Iki nang wong-wong pawongan. Pawongan sapa? Bocahe bagus, gagah. Sing mburi luwih gagah. Takoni. Ngopo? Wong takon-takonan kok kasar iki cara piye? Ha nggih pripun carane, Gampun? Iki ana pawongan sapa? Takon karo aku Soma Lelana. Aku Soma Ngerjita. Iki sapa? Ana ratu kok pakulitane ireng. Tak sawang terus mbalung sungsum. Kowe sapa, Prabu Kresna? Piye, Bagong? Niku tukang sulap. Genah yakin wis tenan. Lah kok nggawa bludhok semono gedene? Kowe darani kirik. Wis. Kok njurung gereng ora? Padake menungsa Om. Wah, menungsa to, menungsa. Jenengmu sok. Menungsa kok apike kaya ngono. Lucune ra jamak-jamak. Ana cangkem kok ambane ra jamak-jamak. Ya to, Di? Wah iya. Kuwi dituku wae nggo dolanan ning omah. Mang Lilani tak tantangi nggih, rasah. Rasah wis. Trimake, melu aku kudu sabar. Asem tenan. Digeguyu ya aku. Bareng karo rupaku terus ya ngeceh banget. Jenenge sapa mau? Soma Lelana, Soma Ngerjita. Amang dua Soma. Apa? Dua Soma. Ana apa Prabu Kresna? Kisana. Aku kuwi kepengin golek pawongan sing pinter. Sabab aku lagi repot. Repote dulurku dikunjara ning pakunjaran gajah ning telenge wana Krendayana. Upama kowe bisa nulungi karo aku iso njebol telenging pakunjaran kuwi, iso ngluwari adi-adiku Pandhawa 5 cacahe. Kowe njaluk apa tak turuti? Apa njaluk patine bludhokku iki apa piye? Kowe iso njebol pakunjaran iki tak pateni. Mripate pendonang kaya ndok ceplokan. Ambok golawuhnya dimplok mataku. Setan ki ora. Aja ngono dindak nesu, Kakang ndak nesu. Wong kae ya menungsa lumrah. Menyang endi dununge pakunjaran? Kowe sago, sago wae. Ayo tak tutke. Soma Lelana. Ora kaya. Laruta saking Gudha Sang Kurukula yen namutasa Sang Sri Yayi Soma Ngerjita Kakang Soma Lelana piye katon pakunjarane kukuh bakuh kaya ngene nanging yen to katigdaning siadilan pun Kakang tetunggalake dadi siji lawanging pakunjaran digrayang wong loya nuwun panguwasaning dat kemurung dat muga-muga bisa kasembadan ngluwari para Pandhawa. Ayo Kakang ndak derekake Kakang. Ngandel ora, Yai. Lagi tak grayang kowe wis ana Prabawa. Ana kelap-kelip abang, kowe krasa ora?
Iya, aku krasa. Iki dadi srana mbok menawa iso jebol pakunjaran Kojabat Carita. Ginaryang dening satriya kekalih Sumalana Suma Gerjita. Noyanayo Baskara titi mangsa pecah lawanging pakunjaran, ical wujuding pakunjaran. Wenteh Iwang Pikulun Bathara Kala. Lawanging pakunjaran ing Sumalana Suma Gerjita babar jeneng wujud Anala Gareng lan kula Petruk. Pangling Nala Gareng Petruk. Nggih, Dara. Nggih, Gus. Nganti pecah pakunjaran. Nggih, mboten kok pamer, mboten kok umuk, kula sing nulungi sampeyan. Nggih, kalih Kakang kula Gareng. Wila ora nyono babar pisan lah kok jebul malah para panakawan ingkang keduga bisa mecahke wujuding pakunjaran. Nggih, nggih pancen nggih kula kok nggih nyuwun apunten mboten pamer lho, Dara. Dan selamat. Selamat, Dara. Waras to, Doan? Iya, Bagong waras. Syukur. Sampeyan ditulungi oleh Soma Lelana, Soma Gerjita, sing pados piyai loro Ndara Kresna. Soma Lelana nendi? Ngeteng mriki wau. Sing iso mecah lawang niku Soma Lelana, Soma Gerjita. Dua Soma. Sing ana ming Nala Gareng karo Petruk. Kok kowe rating matamu kuwi ora. Karo kakane kok nyeluk rating. Sumalana semua gitu nanti. Aku Sumalana. Aku Suma Gerjita. Berarti saya ngonekke bludok mau kowe ya. Setan kowe. Bendina srawung kok ketegelen kowe ya. Kok ngene kok padake kirek. Sampeyan niku pun ngerti to sejatine niki sinten? Wis. Aku wis ngerti. Mula aku njaluk tulung karo kakangmu sak loro niki nggone dadi Sumalana Suma Gerjita. Ha kok ora omong. Omong ora tak tonyo ning kono mau-mau. Penyakit to. Kok ngendi reng? Dolan ning kayangan. Ora ngejak-jak. Ya pengen kok ya pengen tekan kayangan kok. Aja ratimu ya gong aku nakokke bapakku. Bapakmu ra Semar to? Udu. Aku karo Petruk iki duwe bapak dhewe ning Semar ki bapak sambungan. Berarti bapakku barang. Udu. Kok udu? Padahal kowe kan kakang adi karo aku. Ha iya ning udu bapakmu, ming bapakku karo bapakne Petruk. Berarti kowe aku ki adimu ku alon. Ha iya. Terus bapakku sapa? Ayo empuh aku ora ngerti. Bapakmu sapa jenenge? Begawan Solontara. Anak pendhita kowe? Heeh. Petruk, padha. Aku karo Gareng Kakang Adi anake Begawan Solontara, ya Begawan Gandarmawaya. Saiki nanti neng kayangan. Wah, anak dewa. Ha iya. Ha kok ora takoke ora pangling lho anakmu Bagong. Kuwi iki dudu bapakmu, iki mung bapakku karo bapakne Petruk. Wis gugat neng kayangan. Ora sah Bagong. Wah, lha ku piye iki? Kowe iki wis anake Semar. Heh? Anake Semar sing asli malah kowe. Masa? Heeh. Tenan ya, Truk? Ah iya tenan aku wis dingendikane Sang Hyang Menang kok. Tak takokke, nek Bagong niku sinten? Kae anake Semar asli. Patutan karo wedhus jare. Karene karo wedhus. Men lah. Ben. Karo wedhus ya men, karo kirek ya men. Sing penting sudermaku. Ya kuwi Bapak Semar. Ki anake asli, anakku alon.
Anak kula nek aku di sedulur Petro, nek bapakku Dewa. Bapakku saiki isih urip neng Kayangan. Wis ra pengen. Luweh pokoke. Mbok kula dipek anak. Ya wis jagat Neksenana Bagong anake Puntadewa. Modar cocotmu kowe. Anak ratu padha kowe. Kalah karo kucing. Kucing cengelmu kowe ora. Ponokawan bendaramu jak kondur. Iki Seana Ruhara. Sinten? Lho, Iwang Pikulun, Bathari Durguran Bathara Kala nek ora tak singkirke, Bagong bapakmu celukon. Siap! Mer! Mer! Ha, tenan ora micek to? Lho. Wong tuwa didak wetenge ora. Lho nyambut gawe micek idak modar kowe. Timbali ndara. Kon ngopo? Saiki kon nggawa baju renang. Lho. Kon iso senengane ora. Yai Haji kula wonten paring adhawuh. Arjuna kadangmu sepuh derekna kondur Werkudara keri neng kene karo aku, Semar keri neng kene karo aku. Karo Panakawan telune neng kene keri karo aku. Piye ta iki? Sing arep digunakake tenagane iki sapa? Kok wong pirang-pirang kon keri kabeh? Konsumsine piye? Oh, mbaya nganggo pikiran. Wis to, dong manut karo aku. Sendika kok Prabu. Enten apa to, Den? Nek Bathari Durga wae mayar nanging Bathara Kala ingkang angah-angah golek pangan Sukerta. Nek ora Kakang Semar karo aku sing nandingi ora bakal iso menang mungsuh Bathara Kala. Ah nggih, Sendika ngestakaken dawuh. Gunjang gancing langit kelamp-lampatun lir kincang ing risang mawe gandrung Bathara Kala Wisnu iki sing gawe srana cabar nggonku golek pangan. Ayo menyang endi papane wong Sukerta bakal dadi panganku. Yen kowe arep mangan bocah Sukerta kudu iso nglangkai marang bebatange Dalang Kandabwana. Lho. Dalang Kandabwana. Kelingan ora? Nalika kowe ngoyak malinge nganti njaluk pengayoman ning pepanggunganing Dalang Kandabwana, wekasan kowe mlebu panggung kono. Nganti tak waca tulisan sing eneng bathuk, sing eneng dada, wekasan tekan eneng gigir. Kabeh tak waca ora ana ingkang cicir. Kowe nglumpruk ning ngarep aku kowe pasrah pati urip ora bakal ganggu wong Sukerta. Apa pengen tak baleni nggonku maca marang tulisan rajah ning awakmu Kala. Waduh mati aku. Waduh. Sawangan. Iki panjakku. Iki pengendhange. Iki penggeronge iki. Iki dolope. Ayo komplit saiki. Nggawa komplit ora mung dalang ro panjak. Tok baleni ganggu gawe para sedulur-sedulur sanak kadang mitra kawruh sing lenggah ning kene tok giri godha aja takon dosa. Aku yang bakal gawe sampurnaning patimu. Njaluk pamit tak golek papan sing adoh saka papan kene. Bathara Wisnu. Tau dadi dalang barang to. Wedan tenan. Jole mayang piye wis tak gagas aku. Sritine ning pasewakan.
Iki ngapa Gong ora dituthuk ndara kok sik males aku. Ada wani manine karo kowe. Semar Betari Durga. Nggih. Tobat. Kakang Semar aku ora nrimake Kakang Semar. Aku ora trima. Pandhawa luar saka pakunjaran anakku Bathara Kala kok dadi nganti ora iso gawe mangane bocah cuk. Kakang Semar kuwi aja edan kuwi arep ngopo kowe? Tobat kok nekat temen kowe iki arep ngopo lho Kakang Semar kok lambene menjap ngono kuwi. Aku wegah. Ngono kuwi lho senengane anggere ketemu aku njur ngono kuwi karepmu piye to Kakang Kayantaka? Karepmu piye aku wegah aku? Mo Kakang Semar aja edan Kakang Semar. Aku wegah, terang-terang kaya aku wegah.